Agus Salim. Iya, saya. Agus Salim saya. Iya. Agus Salim sapa mau bacotane ning Agus Salim aku lah gerana. Agus Salim Nirwana. Kowe Agus Salim tok lah, Agus Salim tak. Agus Salim tok? Heeh. Yang mau piro? Tunggal Rana. Yange siji tok. Rana nggih. Jenenge sapa yangmu? Rana jenenge. Tak golek yang ya. Niku. Lho kae rondo kae. Betul, Pak. Anake terus siji. Rana. Mboten niku. Mboten piye, mboten. Nggih. Mboten nggih. Omahmu ndi omahmu? Ngemplak mriko nggih. Ngemplak ngendi? Tangsari. Tawangsari. Nggih. Lah kowe mau mlakune numpak apa teko omah? Nggih. Bang omah numpak apa? Mlaku niku motor niku wau. Mbak motor. Nggih, Gerto jenenge. Giarto. Nggih. Sopir niku lho, sopir niku. Oh, sopir yang anu kuwi. Nggih. Tinom kuwi. Nggih, Gerto. Sik nom ada kula. Jek enom. Heeh. Lah kowe iso nyopir? Ora. Di motor ora iso nyopir. Anu sopir wong. Oh, disopir wong. Nggih motor anu mriku sing dadi noman. Motormu piro? Lah duwe motor. Ora duwe. Ambil. Kaya duwe ngono. Nggih.